Mas Samawa, Pak Supri. Bahagia. Allahul Jalal, Allahul Jamal, Ya Syamsal Kamal, Ya Nurul Aini, Habibi Muhammad. Ya Taiba wal ali wal ashabi wa dunia sallu wa sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng para alim ulama ingkang rinten siang menika tansah sumandhing kitab suci wahyune ilahi
minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satubu luhur ing budi. Dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang satubu kinabekten, ugi dumateng sedaya pangembating praja satriyaning nagari minangka pandang panduming kawula dasih ingkang kinasih. Para pendherek pinanganting kakung ugi putri saking tlatah Ujung Gedhi Ampel Gading Kabupaten Pemalang ingkang sakmangobya ingkang tansah kinurmatan. Ugi dumateng bapak-bapak saha ibu-ibu warga RT setunggal RW gang 11, ugi dumateng kadang kawula saking Hadroh Al Mahbub ingkang tansah kawula tresnani. Monggo sareng unjuk syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pinaringan karajan kaharyon kawilujengan katitik sehat walafiat boten wonten alangan satunggal menapa mila boten monggo mas tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Selawat ugi salam kahatur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sahabatipun kala wantu-wantu sami benjang wonten kisah kalong inggih benjang wontenipun yaumul akhir amin ya rabbal alamin. Keparang matur dumateng para rawuh ingkang pinuti bilih kula cumantaka gampil kamardikanipun panjenengan sami minangka pambiyara atur rukit rantating adicara pahargyan wonten ing siang menika. Nulinci adicara rawuhipun timangaken kekalih saking Pemalang wonten ing tlatah mriki menika. Adicara ingkang kos pindah nunjih pambuka kalajengaken mangke adicara pasrah pinampi saking pangandikan wong Pemalang Bapak Yai Sakowi Mukri ugi dipun tampi mangke kalian Bapak Lukman Jupriyanto. Kalajeng adicara ingkang ketiga nunjih doa lajeng penutup. Moga adicara ingkang angka setunggal monggo sareng-sareng maos ya mau kita Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sanala ibadihi nikah wa nahahum anisifah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Ingkang kinurmatan para sepuh, bumi sepuh, para alim, para kiai ingkang tubuh kinabekten, khususipun keluargi saking Bapak Suratmin dalah Ibu Ponirah sakeluarga ingkang kula hormati, keluarga saking pengantin putri Bapak Haji Sarono Slamet dalah Ibu Hajah Sri Mulyanti saking Ambyong saking Telatah Pemalang. Pengantin kekalih nggih Mas Supriyono dalah Mbak Arifah Sarimbit ingkang kula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Dalah Ibu Punirah menika nyuwun ngapunten lan nyuwun dipun bimbing. Ngeten minangka atur pasrah minangka mewakili Bapak Haji Sarono Slamet dalah Ibu Hajah Sri Mulyanti, atur kula lan kelap nyuwun ngapunten. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sih nutuho mewah wilasanipun Gusti ingkang muhasil mugi tansah tumedak tumandu kajiwa lan kasaewa wonten ing jiwangga panjenengan belasan kula wontenipun saben waktu ingkang sadehu kumektenan para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang winantu ing saben papematang Bapak Yai Sakowi Mukri ingkang jumeneng minangka sumuwih sarira bali agunipun keluarga Bapak Haji Sarono Slamet dalah Ibu Hajah Sri Mulyanti mugi pangaksan. Katen atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulipun pasrah pinanti. Matur sangat dumateng panjenenganipun Bapak Sakowi ugi Bapak Lukman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan wa syukranillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'da. Dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, saderengipun nyadong donga nyuwun kaliyan Gusti Allah, kula badhe nyadong donga dumateng panjenengan sedaya. Kula suwuni wasilah Fatihah. Fatihah kalau Fatihahipun mangke kawula hadiahaken dumateng kemanten kekalih. Inggih menika ingkang asma Nak Mas Bagus Supriyono SE, putra saking Bapak Yai Suratmin so Ibu Ponirah ingkang sampun didhawuhaken anggenipun bangun baligya pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kaliyan Nimas Ayu Arifah Purnamaningrum MSc, putra saking Bapak Haji Sarono Slamet so Ibu Hajah Sri Mulyanti. Mugi-mugi kanthi wasilah Fatihah panjenengan sedaya anggenipun bangun wisma, anggenipun rumah tangga ingkang sepindah pikantuk
pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sakita sakinah mawaddah warahmah, sakita atut runtut gandeng renteng ngantos kaken-kaken ninen-ninen saha kados mimi lan mintuna. Amin Allahumma amin. Datan ingkang kala saged aturaken kirang langkungipun pangapunten. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Iku adicara pungkasan nggih menika penutup, monggo sareng maos alhamdulillah sareng-sareng minangka tutuping adicara wonten ing siang menika. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun kula nyuwun Bapak saha Ibu saged gembul bujana wonten sasana buka. Monggo. Ya Rasulullah, ya